Tapi aku mareme iki ora ngalahne mareme Mas Wawan. Mas Wawan sotok kuwi. Ya Mas. Priye Mas Jal tekan ana. Coba iki mikir. Jareke sampean marem enek Dek Jeni. Aja layu lah. Iki kok iso. Mas Wawan iki kaya ngono kuwi. Maksudnya ki yo marem wis ndene, godhong lu menik marem. Tak pikir ki lek sing piye-piye aja ngono lho Mas. Lha jek bojone loro ya apa ya to Mas sampean? Lah omonge sapa? Jarene apa? Piye? Aku kok urung krungu to. Oh itu cuma fitnah. Oh fitnah. Lek jarene aku yo pengen weruh lek ngono. Nggih, mangga sesaran Wijen Mate tak kaya lagu apa Mas? Heeh, mangga. Aja nesu yo Mas ono adewe kanca to kena. Ya. Saiklasmu Mas. Kanca-kanca pengen. Sampeyan kan tak zolimi to dadi aku ki yo rawani. Aja ngono lho Mas. Nah, lek sampean to Mas. Piye, Mas? Ketok seweger iki ora tau mikir iki wonge, ora kaya iki to. Lek Mas Web iki ndak ngenes kaya kanca-kanca kuwi lho. Oh. Ayo diaturke tetembangan malih, mengki guyone bajutke nggih Pak Bu nggih. Lan ugi para rawuh katran pinarak ingkang sekeca sampangge ingkang badhe nderek jejogetan wonten mriki nyumanggake sing penting kanthi raos guyub rukun, ayem tentrem tansah kita jagi khususipun para masyarakat ingkang mapan